Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang Alek menika gunungan wayang Purwa kula pasrahaken dumateng panjenengan kanthi lakon Pandhawa bangun warung dirosah. Mugi manfaat barokah kangge sedayanipun. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil. Miwiti amamuji mrengila kales kodho pangrancana durga mandang kolose. Sari anu amdi fasikul kharimas sadikum ya karimah wa kum ya kuluna wa mi korinari alaya sari wasari ala khairil bariyati
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sabdulita. Lae. Kaya-kaya jagat wis kelangan marang jati dirine. Ora weruh marang panembahe. Yen diumbar bakale kesasar. Solah dawani menungsa wis ora eling marang pituturing para ulama. Wis ora ngerti marang bebuden kang sayekti. Semar kudu piye supaya bisa nentremake marang jagat raya iki? Ya mung kanthi sarana ilmu lawan ilmu ingkang migunani donya akhirate. Bakale bisa mranuntun manungsa bisa mbedake endi sing bener lawan sing luput. Hai.
Kakang Semar, Kakang Ismar, Kakang Badranaya. Kula wonten tinimbalan dawuh, Den. Puntadewa kudu kepiye, Kakang? Pinangka jejering Nalendra ana ing negara Ngamarta. Kinarya dadya panutan sagung para kawula dasih. Kepareng wong tuwek elek kaya kula niki nuwun sewu ora ketang mung sak limah mbok menawa tembung kula niki kena kinarya dadya pancatan. Nuwun sewu, Den. Ora gampang wong urip ana wingalan donya. Kudu nindakake marang darmane, anut marang jejibahaning urip. Sapa weruh marang diri kapribadene, sasat weruh marang Gustine. Nuwun sewu. Waspada bakale nyata, titi patrape niku bakale wicaksana. Wening ciptane niku bakale waskita, lereming karep bakale ayem. Wong niku nek iso ngleremake marang kekarepan bakale ayem. Lereping pepinginan niku wau bakale tentrem. Nuwun sewu, Den. Jengan dika niku wau wayahipun ingkang Eyang Wiyasa. Najan sampeyan sakniki pun dadi ratu ning nak cara Semar Isin ngaku putra wayahe ingkang Eyang Wiyasa, parandene tindak tanduk sulah bawa ngilmune sampeyan niku mboten mapaki kelawan ingkang Eyang. Monggo dipun gledah, dipun surasa nggih, Den. Wong niku wau ajining diri gumantung ana wing lati lawan pakarti, Den. Titi kalenggan menika inggih wonten ing papan ingkang kebak ing pawiyatan. Mangola alik manggledah mang surasa rasane ndika supaya bisa niti urip niki wau kanthi sampurna miturut telenging ati ingkang winastan sir nika mboten bakal goroh. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nuwun sewu. Titi kalenggan menika mangwangun wujud ing warung. Yen lumrahe wong Jawa, warung kuwi mau panganan nggon papan panganane wong urip. Ning sak bisa-bisa inggih menika wau. Mangan sepisan wareg selawasing urip niku manggoleki. Ingkang angka kalih yen wong Karang Pradesan ngarani ana kopi, tegese uripe sampean ben kopet. Ana wujud teh, uripe sampean ben teteh. Nggene sampean ngibadah mring ngasaning Gusti, kajenge cetha boten manggih mring pepetenging marga. Den titi kalenggan mangadeke wujud warung dirosah papaning ilmu ingkang sayekti pinangka dadya sumbering kaweruh. Ing mriku mangkempalake para kawula para muda ingkang kepengin ngerti marang tatanan agung ing kalenggan menika ngestokke marang dawuhmu Kakang Badranaya.
napa perban ngestakaken dawuh sasedyaning tanpa dadya sacipta-cipta tanuli kang raraton kraton harantas mrih luhur asor pinanggi bebendukung nekani kongasing kanistan nipun wong agung nesgonira wani wirang pati palis kang cilik tantolehing cilik ira kabeh
amang ngoro tinggal wong alim po lasangan coba putih jeruk kuning kang memangsa maksiat madat madon minum mai Pak Hompaan api-api wong suci tuncane wong ngapus hapus madon lir madani ro saloko kang sekar para wong Jagat Dewa Bathara Mangestungkara wayak jagat Iwang Sukmana Wadinuwih payungana marang panjenengan ingsun Rama Penemban Mustaka Raja kalwonan wonten tinimbalan dawuh paduka ananggera miji dhumateng keng bapa kula pun Mustaka Raja nggih lawan paduka patih kumandang karbo dun wonten tinimbalan dawuh amiji dhumateng keng patih kula pun kumandang karbo marmane ndika samya kula piji mangalak mangayut titi kalenggan wonten bab wigatos ingkang badhe kula aturaken kepengin rasaning manah kula inggih menika wau madhakaken swasana jroning negara ing Himantaka titi kalenggan rumangsa peteng dedet rasaning manah kula Penemban rikalenggan menika rawuh paduka Rama Penemban kadya tiyang lumaksana ing wanci pangklong kepapak obor sewu biar padang tetrawangan rasaning manah kula sasampunipun mangarak mangayun monggo dipun tata rasanipun ampun ngantos tida-tida napa ingkang dados ing pasewakan ing titi kalenggan mangke hanrenggang puspitorum kasiliring samirana mrek sekarang
dandanyo maweh aras aratnaning driya para penemban wonten tinimbalan dawuh nggir anak anggir paduka miji dhumateng ingkang bapa kula nggir nuwun sewu paduka menika sampun pinangka dadya pujangga wonten ing negari Himahimantaka paduka kinarya dadya pujangga tegesipun kahanan ing negari Himahimantaka menika sedaya katentreman napa mbotenipun negari Himahimantaka gumantung dhateng paduka titi kalenggahan osik bingung rasaning manah kula karana titi kalenggahan menika kula kepengin nyuwun pirsa dhateng karsanipun Rama Penemban Pustaka Raja menapa ingkang badhe paduka pitambuhaken nggih menawi ingkang bapa menika wau saged amangsuli tartamtu badhe kula wedharaken sak bisa-bisa wong urip kuwi mau paring pepadhang marang sesamane yen isa madhangi marang sesamane tanpa runga bakal padhang lelakone dhewe mitulungi marang wong kuwi mau katon ning buwang utawa mitulungi ning sejatine mitulungi marang kapribadene dhewe. Nuwun sewu. Ingkang winastan putra menika wau napa? Pripun? Ingkang dipun wastani putra menika tumrapipun Rama Penemban Pustaka Raja menapa? Nuwun sewu. Ingkang winastan putra menika saking tembung kalih inggih menika wau put kalawan tra pu menika wau inggih menika wau ngentas tra menika tegesipun naraka dados putra menika wau ndarbeni jejibahan ngentas saking genining naraka tiyang sepuhipun nggih. Hong hawek nam mas mahana mugi rahayu
menapa ingkang paduka karsakaken nggih Nuwun sewu kula sang wonten jagat raya jenenge anak sing bisa mikul dhuwur mendem jero karawan drajate wong tuwa kaya sabdane ndika tatkala semanten niku bakal barokah uripe kecukupan sandhak lawan pangane wani kelawan wong tuwa padha kelawan wani kelawan Gusti sing nitahake nuwun sewu mangrasake wonten trenging atine sampean upama sampean duwe wong tuwa upama sampean duwe wong tuwa Rama Prabu Newata kawaca dipun pejahi dipun poteng-poteng kalawan tiyang sanes rasane sampean pripun oh malas dening Ludira kawang bang gegono bang sumirat kasrepaning bungsa ing kula mboten maiben sepinten bingung rasaning ati sampeyan krungu critane wong akeh yen to wong atuwaning sampeyan dipun pejahi inggih menika wau kalawan tiyang buring kananipun mangkandha sing prasaja sapa sing kumawani mateni marang bapakku nggih bapake sampeyan niku wong salah mula wis dadi pestine yen to bapake sampeyan niku wau pejah dening satriya wonten tetembungan Suradira jayaning Ratsa Brasta olah tekaping Darmastuti sing werdine najan sekti mandraguna digdaya pilih tanding nanging menawi tondarbeni sipat angkara tartamtu kewala badhe kalindes dhateng darmaning Astuti nuwun sewu bapake sampeyan niku wau pun nyale kodrat wani kalawan dewa satemak dewa ngudhunaken jago wiring kuning panengahing Pandhawa namine Raden Janaka niku sing mejahi bapake sampeyan parat bata woi bata ba jagat yo Bathara Mangestungkara wayah jagat Rama Penemban titi kalenggane patih tumandang garwa wonten tinimbalan dawuh adiku wadon warawake timbal nomrene ngestuaken dawuh pareng nyuwun pamit
Leng-lenging priya mangu-mangung bong Lendenging driya mangu-mangung kong kantuban rimen Hatap soro hapsari tinon mandrawa kadi miwara jiwa kakang kastat karyani ora tan antuk rengganing kapura tatanando rengganing kapura kakang bumi loko ana tinimbalan dawuh apa kakang patuku amici marang adimu Mustaka Weni kakang Yayi titi kalenggan iki putra Kanjeng Rama Prabu Newaca Kawaca kuwi mau ming ana loro ing antaraning pun kakang kelawan Siadi mula kang saka kuwi Yayi Siadi kudu mangerteni babakan perkara iki Yayi. Sing mbok karepake kepiye kakang? Aku ngerti. Najan Siadi kuwi mau wanita ning ndarbene jiwa satriya. Tuwuh rasa pitakon jroning rasamu, sapa sing ngukir jiwa ragamu?
lan kenapa nganti si Adi tekan akhir dewasa wong atuwa ora ngemong marang pribadimu Yayi pangerti yo ana bakang sinandi dina semengko bakal kawiyak Yayi jejering satriya linowe mamarati mring kautaman yen tan pegat kaprayitnane wong hayu ning kayon binapsu tapa lan prata tanaping Hyang Rahadri kakang kondo sing prasaja kakang Yayi sira kuwi mau atmajaning ratu negara Himahimantaka Rama Prabu Newata kawaca jebul tatkala semana matine pejahe Rama Prabu dudu karana karsaning Gusti sing murebing jagat nanging ana patrape menungsa sing begal marang uripe Rama Prabu panenggaing Pandhawa jenenge Raden Janaka Yayi bumi gonjing langit lakaton liriki ninjang risang mawe gandrung kakang najan aku wong wadon nanging kasinungan kadigdayan kang linuwih apa gunane saben dina aku ki mau ngolah raga apa gunane nggonku ndarbeni daya kekuatan nyeran jejekake adil tumraping jagat raya iki njaluk pangestumu kakang tak nggih gateng sirahe Janaka pangkeriyen Gusti Putri ana dawuh apa penemban mangkeriyen jo kesusu mundhak kesluru yen to pancen repot dipun bagi-bagi godane setan jo dituruti nuwun sewu Den Ayu pancen bener paduka menika wau badhe ngentas dhateng penandhang ingkang Rama malsasa hukum dhateng ngarsanipun Raden Janaka kula nggih sarujuk ning Pandhawa niku kedunging kasekten uleking kadigdayan apa to sababe Pandhawa sekti mandraguna karana percaya Gusti sing gawe urip ingkang sampun cinetha wonten ing Widasuci ing mriku wonten seratan ingkang kinarya dadya jimating Pandhawa inggih menika wau winastan mustaka jimat kalima sada Den Ayu bocap tatkaleng semono Krisang mestaka weni nadyan wanita ndarbeni jiwa satriya sedakep saloka jaga nutupi baban hasanga sekawan kang brakesat jaga kang sinidikara hameper marang mlebu metu ning napas Badra Irawana
urip kang sejati ning urip napas nupus tanapas us bangkit jiwaning kasatriyane jelek satriya pringgondani bela salah katang pustaka weni lang-langing driya mangu-mangu mangungkung kanduwan liman belena tanpa ganin Kakang Prabu ayo kaget dina semengko adimu mestaka eni kang mimba dadi satriya pringgondani suwe mejet wae ngaranti mateni marang para Pandhawa yen to hayate ya kuwi mau jimat jamus Kalimasada ora digawa bali marang negara Himahimantaka langka bisa mateni marang para Pandhawa dina semengko kemaring wakun njaluk pamit nyuwun tambahing pangestu tak tugele gulune para Pandhawa kanthi kelangan jimat jamus Kalimasada Kakang Prabu welata sembodo tak dongake arah ayu tumindakmu Yayi Mestaka Weni wis akeh dawu Rama Penemban wonten nimbalan dawuh nggih jenenge sedulur nika wau tega larane ora tega patine dadi kalenggan menika mangwalik sarung indika bidaling kadang kula melang-melang jroning waradaya sumiring rasaning manah kula kaya gegleongan rasa kuman
apa kalenggon sinden dipengke kanan kiri. Rasa sakit durung tutup tadi, rasa kangen wis bisa mari. Yo Reformasi silih berganti, tak kandhani niatan suci kabeh rakyate iso madani. Reformasi penuh tragedi, ojo lali kudu eling lan waspada caket reformasi. salam salam Mataram co hasbunallah wa ni'mal wakil. Maula wa nikmat nasir, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sembahku ingkang patulung marang aku, ora ana daya linangkung kejaba saking Allah. Aku sedulurku aja nganti
kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu barokahing Gusti Allah muga tansah luntur marang aku kelawan kowe yo Nduk. Iya ya Mak, ngaturake gung panuwun ingkang tanpa upama ya Mak. Ing atasing pondok pesantren ya kuwi mau tansah nglestarekke marang budaya adat adi widi widana. Kuwi yen ta ora ya kuwi mau Cakra Kertapati ora ana kok Nduk. Ngono ya Mbak. Tenan Nduk, coba tontonen ana ing laladan Jawa Timur iki. Ngono Mbak. Sing lestarekke marang budaya, sing tresnani marang budayane simbah. Kuwi mau ya mung Yayasan Perguruan Islam Cakra Kertapati ing mapan ana ing Pakeran Magetan Nduk. Ngono Mbak. Iya. Apa meneh dina semengko ya kuwi mau panjenenganing pun dening awake dhewe ya kuwi mau Haji Khairul Anam pinangka pengasuh Ponpes Cakra Kertapati II Nduk ya kuwi mau membentuk kualitas santri yang berbobot dan berpotensi berpendidikan Nduk. Ngono Mak. Dadi bentuk santri sing berpendidikan ya Mak. Iya. Sing ndarbeni budi kelawan makarti. Weh ngono, nglestarekke marang budayane, merga eling Nduk. Siaring agama iki mau mbiyen ya lumantaran budaya Nduk. Ngono Mak. Iya. Jane aku pekewuh Mak. Yen to mapan ana ing ngarep kamangka ingkang ya ki mau lenggah ana ing sak
jabaning kelir kuwi mau para sepuh, para pepundhen, para kiai, para ngalim, para ulama sing kudune tak dimimak ora dadi boyo pung apa ya kuwi mau ming tansah nglestarekke marang budaya ngono mak. Matur suwun nganggo banget Titi Kalungguhan iki uga ulang tauning panjenenganing Gus Sultan Mahmud Al-Fatih bin Muhairul Anam. Weh, ngono nduk. Iya. Pak, matur nuwun nganggo banget ya muga-muga dadi bocah sing migunani tumrape nusa bangsa kelawan agamane sinunga derajat kelawan pangkate dadi wong menangan tur sugih dhuwit. Ngono. Abah ki nak ndongak ngene kuwi dadi wong menangan tur sugih dhuwit. Wah, ngono sana. Wah, matur nuwun. Alhamdulillah ya, Mak. Titi Kalenggahan iki ya ki mau pinaringan hawa sing mardika. Iya, tenan kok, Nduk. Bejane piyayi ana ing kademangan kerang kene. Weh, ngono. Kademangan kerang kuwi mau tenan Nduk kene nggon biyen ki mau nggone piyayi Jaduk wis ora umum. Weh ngono akeh pendekar kok Nduk ngono malah saya kuncara saya becik saya tambah imane merga ing kene ana pondok pesantren Nduk ngono. Pinangka dadi sarasean ya kuwi mau wis digawekake warung dirosah. Weh ngono. Warung kuwi mau tegese wadahing rasa pinangka dadi ngudari marang swasana ing jagat raya nyedhakake marang asmaning pangeran. Oh ngono dirosah kuwi tegese ilmu Nduk sing bisa manfaati tumrape urip iki mau ana ing donya lan akhirate. Weh ngono ya Mbak. Iya. Matur nuwun. Matur sembah nuwun salam takdim kula kunjuk marang Abah. Weh ngono ya Mbak. Marang panjenengan Abah Kyai Haji Susi Tamsir Nduk ngono Mak. Iya. Guruku pepundhenku Rama Kyaiku. Iya ngono. Aku salah sithik wae tenan kok Nduk. Piye mayang ki ora ngati-ngati kelawan panjenengane. Weh ora umum. Wiwit jam 2 nganti meh subuhan lho disedukani aku iki kalawan panjenengane. Iya ning piyayi kuwi nak bar terus dirangkul terus diduduhke sing bener. Wah ngono Mak. Nggone ndukani kuwi mau ora teges gedeng nanging merga sangka rasa reketing rasa katresnane Nduk ngono ya Mak. Iya matur nuwun nganggo banget. Iya matur nuwun pepundhenku Rama Kyai Rama Haji para alim para ulama saking pundi kemawon kepareng rawuh. Weh ngono rangkaian acara sing wis berlalu ya Mak. Iya wingi ya kepareng ngrawuhake ya kuwi mau dai kondang. Weh panjenenganing Kyai Haji Muhammad Abdurrahman Al-Kausar ya Mak sing sangka Pelosok Kediri. Iya Nduk. Matur nuwun nganggo banget. Iya tenan wingi ora umum bengi iki ya ora umum. Bengi iki piyayi budaya kok Nduk ngono. Dadi sing dipakani rasane iki ora ming siji loro ning ya ki mau semua golongan. Weh ngono. Wong NU sejati ya ngene iki lho Nduk. Dadi semua golongan dipakani rasane. Weh ngono. Padha karo aku najan to dalang tuwa ning pedomanku kaya panjenengane abahe. Aku ki mau gelem ditimbali kelawan Gusti sing gawe urip ning nek wis rampung gaweanku. Gaweanmu apa? Gaweanku mayang utawa ndalang. Dadi yen enek ya ki mau piyayi sing kersa ngundang marang dalang alek aku isih urip. Ngono mbok 100 tahun to. Janji sik enek sing ngundang dalang alek mesti aku isih urip ngono. Ngono iya aja. Sembah nuwun sing tanpa upama.
Widyawati ana 1 2 3 4 5 ana Jiro lupat 5 ana 6 berbobot kabeh bae sing tak ngumuni iki piyai sing mene mbane irunge bangkir kabeh bareng sing tengah irunge mlesek apa meni weh ngono ndek ben ki arep didawake entrane arek sontik silikon kodanan ki mengkeret meneh ngono iya sembah nuwun sing tanpa upama bahaya Titi Kalenggan iki sineng kuyung marang kadang-kadang nduk wae ngono iya kuwi mau kadang sponsor ngaturake panuwun ingkang tanpa upami mugi berkahi mugi tansah laris manis apa mak iya kuwi mau sangka rokok 76 Royal nduk weh ngono matur sembah nuwun sing tanpa upama weh ngono matur nuwun ugi menika sedulur kula ingkang saking Wonogiri weh ngono sabiyantu sound system sing kaya ngene ampuhe nduk ngono ya mak ya matur nuwun ugi matur nuwun dumateng para donatur ingkang sampun kersa ngenteng-entengi dhateng inggih menika wau pagelaran wiwit acara ing haul panjenenganipun nuningge Kanjeng Hyang Mbah Hasan Ulama nduk ngono ya Mbak iya sembah nuwun sing tanpa upama ya muga-muga angsare sing disuwun weh ngono ya Mbak kanthi tasakuran kanthi melekan wong Jawa kuwi melekan kuwi mau apik nganggo banget weh ngono iya apa meneh nggone melek dibarengi karo batin kuwi mau ndikir marang ngarsane Gusti malah saya ampuh weh ngono iya ya matur nuwun ya Mak sadurunge ngaturke lagu-lagu dina semengko ya kuwi mau ana bintang tamu dicethake dhisik Widyawati iki luwe dhisik jenenge sapa daleme pundi yen mengko ora kenal kan ya ora kepenak oh iya tak takoni cah wedok-wedok iki ingkang staket kula langkung rumiyin mikipun dipun asta nggih aduh assalamualaikum Nduk Waalaikumsalam wedok alhamdulillah nggih naminipun sinten Koirul cah wedok lho nggih jenenge kok Koirul maine teng pondok tuas aku didongani malih dadi wedok tenan mulai dadak golek bekecot no wong barang ilang lho asline jenengan niku wedok napa lanang asline kula kakung lanang nggih apunten kula nggih mboten anu ngaku wedok nggih mboten teng mriki nggih soalnya enten pondok enten masjid enten ulama-ulama nggih lah kula nek dirukayah ayo Ruqyah kok Ruqyah Ruqyah oh dirukiyah nggih kalih nika ditenggani Bapak Sarjo Pak Sarjo mantan kepala sekolah kualiah ngapunten nggih Pak nggih muridnya dadi banci ngapunten aku kes mau iki tak plirak-pliriki ngene iki aku nek nutupi nggo kresek anjir ora dadi boyo apa Nduk ora boyo apa iki ya ming profesi nggih golek duit nggih niki pene mantuk wayangan nggih sampun gantos busana melih lanang meneh lho dasteran oh ya nggih mboten mestine ya sarungan ngagem baju koko terus sadan teng masjid nek kula nen kowe salat ngono kuwi barisane tumut napa niku tumut sing kakung napa sing putri barisane nggih ana udel mendur niku tumut putri udel mengisor tumut kakung dadi ngeten kula nang tengah-tengah nggih Wangedian enggak boleh nggih ngeten iki nggih nggo sarana golek pangan nggih kula niku duwe anak mawon jilbaban kados jeneng kan tak tabuki kok pripun to jenengan niku perintah agama lho menutup aurat lho lah kok malah ora oleh jenengan niku pripun piye to ki aku ki duwe anak kok jilbaban kaya kowe alah tak taboki lho piye to stres ketoke wong iki ya lho stres piye to lah anak jilbaban kok ora oleh lho lah anakku lanang kok koclok ya nih
lanang kok kon jilbaban sabda malaikat napa niku. Lah kula niki nggih jilbaban, agek teko unuk-unuk santri do bengok-bengok teror pocong. Wong edan ya. Dalemipun pundi, Nduk? Kula Sima Kendal Ngawi. Cedhak nggone dalang alek. Lho, tenan yo gendakane kok yo. Rumangsaku kok ana buke. Ya wis dilerek. Heeh. Ingkang angka kalih sinten asmanipun, Nduk? Nggih, sugeng dalu, Pak Dalang. Wilujeng dalu. Derek tepang dadi wanuh kula Niken Diayu Pratiwi. Niken Diayu Pratiwi. Pi dalemipun saking? Kula saking Paron Ngawi. Se kuliah napa pun duwe bojo? Tesih empun rampung. Pun rampung. Nglanjutke teng pundi? Lah nggih teng pundi? Maksude nglanjutke leh napa pawiyatan leh kuliah. Nggih, sampun rampung sedaya alhamdulillah. S1, S2? S2. S2. Alhamdulillah. Ngene iki lho. Ora kaya kowe. Ora kaya adimu. Lho, kula lulus SD kok meteng ngono. Oh, tanake sing ngajari kula. Wong edan. Kula nggih S2 lho. S2? Nggih. Pak Sarja S2 kula Pak, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi sarjana terus S2 ngono. SD SMP. Walah, ya ampun. Aku arep munggah SMA anu kok apa ketahuan nyolong wedhus mangkan dipenjara. Nggih. Reketek sak lajengipun Nduk Nurhayati. Menika saking Laladan Ngawi. Mbak Menik kulino dimangsa sinten kersa monggo. Sakniki pun dadi rondo. Nggih, menika dalemipun inggih menika wau nggandu ya, Nduk. Nggih, nggandu Laladan Magetan. Terus Bu Yatmi, Bu Alek ingkang pengkasan inggih menika wau panjenenganipun Ibu Bintari. Ibu Bintari. Elok nganggo banget, Nduk. Ya. Ngene iki janji mayang ya ngene iki. Sesuk ngonang cetha ya wis ngene iki wae. Weh, ngono. Iya. Engko sesuk bablas ana candi cetha, Nduk. Weh, ngono. Matur suwun nganggo banget ya. Ayo bintang tamune diunggahke dhisik. Weh, ngono. Ben rada gayeng ya. Malik Slendro ya. Malik Slendro ya, serampatke cayu to. Iya, iya.